fis sakari ing dalem mendem. Dadi oleh banget mendem tetangga iku. Wa kuntulan ana sapa ingsun Ba'du Sufiyah iku aiduhu apa iki? Iku aiduhu ngelingaken sapa ingsun ing jar fal yakbal mongko ora nrimo sapa jar wa amartuhu lan merentah sapa ingsun ing jar bitaubati kelawan taubat falam yuf'al mongko ora agawe sapa jar. Dadi dituturi ambek Ba'du Sufiyah dikengen tobat tapi gak gelem tobat. Falam mata mongko ing dalam semangsane mati sapa jar ra'aituhu ningali sapa ingsun ing jar fil manami ing dalam turu. Dadi suatu ketika niki dimimpikan oleh Ba'du Sufiyah niki tiang sing ahli sufi wong tiang sing pun kenal datang Allah wa huwa utawi jar iku fi arfa'i maqamin ing dalem luwe luhur-luhure makom utawa derajat. Lho kok iso padahal wong ku mang penggaweane iku mendem. Dikengen tobat kok gak gelem tobat, tapi ternyata nang kono dimimpikan oleh Ba'du Sufiyah. Nang kono kedudukannya itu paling tinggi. Wa alailan iku ing atase jar halatun utawi pepayas khadrau kang ijo. Dadi pakaian niku ijo ngoten. Min khulalil jannati saking pepayase swarga. Masya Allah. Libasul i'jazi rupane penganggo kemuliaan wal ikramilan tegesi kemuliaan. Dadi pakaian itu adalah pakaian kemuliaan ketika di surga. Fakultu mongko matur sapa ingsun iki Ba'du Sufiyah lahu maring jar bima kelawan opo nilta memperoleh utawa merkoleh sira hadhil martabati ing ikilah martabat utawa kedudukan al adimata kang agung. Dadi Ba'du Sufiyah niki tanglet dateng tetangganya iki. Le sampeyan kok saged ngene memperoleh seperti ini. Ini adalah martabat atau kedudukan yang besar. Ya apa ceritane? Kala mongko jawab sapa jar tetangga niku. Hadir sapa ingsun yauman ing dalam siji dina majelis dzikri ing majelis dzikir. Fasami'tu mongko krungu sapa ingsun al alima ing wong alim yaqulu halih ngucap sapa alim man utawi sapane wong iku shalla mau sholawat sapa man ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rafa'a lan banteraken sapa man sautahu ing swarane man wajabat mongko wajib lahu kedue man apa al jannatu swarga. Masya Allah luar biasa. Tadi mature tetangga niku siji dina saya ini menghadiri majelis dzikir. Laten mriku kula mirengaken mendengarkan kiai. Kiai niku matur sapa wonge sing mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi mantur ngoten banteraken swarane wajabat lahul jannah, maka dia itu wajib napa mendapatkan surga. Wajib baginya itu surga. Summa rafa'a nuli banteraken sapa al alimu wong alim sautahu ing suarane alim bisolati kelawan mau sholawat ala nabi ing ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tada para kiai niku wau mantun-mantun ngoten banteraken suarane mau sholawat dateng Kanjeng Nabi. Warafatu nek terus ngoten warafatu lan banteraken sapa ingsun sauti ing swara ingsun. Warafa'a lan banteraken sapa al qaumu kaum aswatihim ing pira-pira suarane kaum. Mantun ngoten kula niki banteraken suara kula. Saya mengeraskan suara, kemudian kaum-kaum yang lain itu ikut mengeraskan suaranya. Faghufira mongko den ngapura lana keduwe kita jami'an hale sekabehane. Lah kula ambek kaum kabeh sing banteraken suarane kangge mau sholawat dateng Kanjeng Nabi niku di ngapura dosa-dosane sedanten.
fi dzalikal yaumi ing dalem mengkono-mengkono dina. Pada saat itu dosa-dosaku dan dosa-dosa kaum yang bersolawat, yang mengeraskan suaranya untuk bersolawat kepada Nabi, diampuni dosa-dosanya oleh Allah. Sampai koyok ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah ila hadratin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa ali baitul kiram wa ila hadrati murabbi ruhina ramakaji Ismail Ibrahim kaji Basyarat Ismail kaji Ibnu Amir dan Ismail wa zawjati bakhusan Kiai Haji Hasyim Asy'ari wa Khaid Hasyim Kiai Haji Abdurrah Kiai Haji Kusam Sutuha Kiai Haji Imam Syampurna Ismail ghafarallahu wa rahmatullahi ta'ala alaihim wa nawwara kuburhum syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Halaman pinten 11. Al-Babur Rabi' qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini amin. Al-babu utawi bab Ar-Rabi'u kang kaping 4 iku fi fadilati sholati ing dalem jelasaken keutamaane sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sapa ba'dus sahabati setengah sahabat li Rasulillahi maring utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Shalla paring rahmat ta'dim sapa Allah Gusti Allah asyron kelawan 10 liman maring uwong shalla kang nyuwunaken rahmat ta'dim sapa man alaika ing atase tuan Kanjeng Nabi marratan kelawan saambalan wahidatan kang setunggal. Enten setengahe sahabat, sebagian sahabat niku matur dateng Kanjeng Nabi, Gusti Allah niku bakal maringi sholawat, bales maosaken sholawat 10 kali dateng tiyang sing purun maos sholawat dateng Kanjeng Nabi. Hal dzalika apa ta utawi mengkono-mengkono sallallahu asyron iku liman keduwe uwong kana kang ana sapa man ana iku hadirul qalbi wong kang hadir atine. Terus ditanggetaken dhateng para sahabat, napa toh Gusti Allah niku maringi bales maosaken sholawat dhateng tiyang sing purun maos 1 sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Napa toh sholawat sing kados ngoten balesane Allah bales sedasa niku diperuntukkan bagi orang yang hadir atinya. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi, la boten. Bal huwa balik utawi dalik Gusti Allah bales 10 sholawat iku likulli musallin keduwe saben-saben wong kang maca sholawat alayya ing atase ingsun. Terus Kanjeng Nabi kak sing diarani Gusti Allah bales 10 sholawat dateng tiyang sing maos sholawat dateng Kanjeng Nabi niku tidak hanya untuk orang yang hatinya hadir khusyuk, tetapi Kanjeng Nabi jawab bal huwa likulli musallin alaiya ghafilin kang lali. Bahkan balasannya Allah niku diperuntukkan setiap orang yang mau bersolawat kepada Kanjeng Nabi, baik napa wong sing mau sholawat niku lho ghafilin lali. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, padahal iku ambek tulinan, padahal iku misale ambek napa ngoten mboten eling dateng Kanjeng Nabi. Niku lho tetep sapa wong sing mau sholawat dateng Kanjeng Nabi setunggal bakal dibales kalian Allah, diparingi rahmat kalian Allah 10 kali lipat. Masya Allah. Sampai ngoten masih lali lho tetep diterima kali Gusti
Allah. Niku keutamaane sholawat dateng Kanjeng Nabi, berbeda dengan amal ibadah yang lainnya. Wayu'tihi lan aweh ing musolli niku tiang sing mau sholawat, mboten tiang sing sholat. Musolli ala Kanjeng Nabi, tiang sing maosaken sholawat dateng Kanjeng Nabi. Wayu'tihi lan aweh ing musolli sapa Allah Gusti Allah, aweh amsalal jabali ing padane gunung. Jadi Allah niku memberikan pahalanya orang yang membaca sholawat datang Kanjeng Nabi niku diibaratkan seperti gunung. Wal malaikatulan utawi malaikat saking gedene pahalanya. Wal malaikatulan utawi malaikat iku tad'u ndongaaken sapa malaikat lahu maring musolli. Wong sing purun mau sholawat datang Kanjeng Nabi, para malaikat ndongaaken dateng tiyang sing mau sholawat. Wa tastaghfiru lan nyuwunaken ngapura sapa malaikat lahu maring musolli, dan Allah dan malaikat memintakan ampun kepada orang yang mau bersolawat datang Kanjeng Nabi. Hebat temen ya. Satu solawat pun fadilai luar biasa. Wa amma idza kana lan anapun nalikane ana sapa musolli iku hadirul qalbi, wong kang hadir atine, waktu sholati ing dalem waktu sholawat alayya ing atase ingsun Kanjeng Nabi, fala yu'lamu mongko ora den weruhi apa qadru dzalika kira-kirane mengkono ganjaran illallahu angin Allah taala maulur sapa Allah. Terus Kanjeng Nabi, orang yang membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi ketika hatinya bisa hadir, hatinya iku eling datang Kanjeng Nabi, fala yu'lam qadru dzalika illallah, maka pahalanya tidak ada yang mengetahui kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dalem qala dawu sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngaos nggih. Man utahi sapane wong iku sholla maca sholawat sapa man alayya ing atase ingsun wahidatan kelawan siji, sholla mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man asyran kelawan 10. Jadi Kanjeng Nabi dawuh, barang siapa yang bersolawat kepadaku 1 kali saja, maka Allah akan membalas dia 10 kali lipat. Allah itu akan memberikan rahmatnya kepada dia 10 kali. Luar biasa. Nopo si rahmat niku? Welasi Gusti Allah, kasih sayangi Gusti Allah. Di contoh. Kenapa sih orang kaya itu kok meskipun nggak ibadah kok kaya? Nah, diibaratkan seperti ini. Kenapa kok kamu mau memberi kepada orang tukang parkir, memberi orang pengemis? Apakah kamu karena cinta kepada tukang parkir? Apakah kamu karena cinta kepada pengemis? Tentu jawabannya adalah tidak. Ya. Sama seperti Allah memberikan rizki kepada orang yang tidak sholat tapi diberi kaya. Allah itu tidak cinta kepada dia. Justru rizkinya itu orang yang tidak mau sholat tapi kaya, itu adalah istidrat. Apa istidrat itu? Pengelulune Gusti Allah. Nah, sampean yang ngono. Apa gelem sampean disayangi tapi dengan orang yang tidak sepenuh hati sayang. Justru sampean dikei sesuatu tapi padahal dekne iku mboten sayang. Sama seperti niki nggih. Rahmati Gusti Allah itu diberikan kepada orang-orang yang napa taat melaksanakan perintahnya Allah. Justru kasih sayangnya itulah yang menyebabkan kita semua nanti di akhirat itu akan menemukan hasilnya, menemukan kebahagiaan di akhirat. Lebih-lebih oleh rahmati Gusti Allah, nalika nggo donya kok pun oleh rahmati Gusti Allah. Misale diparingi kopi ngoten, saged menikmati. Karena apa? Karena bisa merasakan rahmatnya Allah. Berbeda
Orang yang diberi rezeki tetapi tidak bisa merasakan nikmatnya menikmati peparinge Gusti Allah. Berarti wong iku tidak mendapatkan rahmatnya Gusti Allah. Percuma diberi kaya tetapi misalkan nang kono asam urat, mangan panganan enak-enak tetapi tidak bisa menikmati. Nah. Qala rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim wa Abu Daud lan Imam Abu Daud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Banu Han lan Ibnu Han an Abi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa fi sahihi Muslimin lan ing dalam sahih Muslim an Abdullah bin Umar bin As annahu sak temene Abdullah bin Umar iku sami'a kepireng sapa Abdullah bin Umar kepireng Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu Abdullah bin Umar kepireng mendengarkan Rasulullah yaqulu hale ngendika sapa Kanjeng Nabi man utahi sapane wong iku shalla maca selawat sapa man alayya ing atase ingsun salatan kelawan salatan kelawan selawat ping 1 shalla mongko paring macaaken sholawat utawa sallamu mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man biha kelawan sholawat asron kelawan 10. Adik pinggir mriki nak. Adik pinggir mriki. Tadi ada Abdullah bin Umar niku kepireng Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge sing mau sholawat dateng Kanjeng Nabi kelawan 1 sholawat niku lho Allah membalas orang yang bersolawat kepada Nabi 10 solawat. Kata kaya dene keterangan dakara nutur sapa An-Nawawi Imam Nawawi fil Adhkari ing dalam kitab Adhkar ay wa kullama zatalan ing dalam semangsane nambahi sapa man zadahu mongko nambahi sapa Allah ing man bitil kasanati kelawan mengkono tahun. Jadi kok seumpama orang tersebut itu menambahkan, berarti misalkan 1 kok nang kuno dibalas kali Allah 10, maka orang yang membaca sholawat 10 kali kepada Kanjeng Nabi dibalas dikali 10 berarti 100. Ono wong kok sedinan setiap hari itu membacakan sholawat kepada Nabi kok 100 kali, maka Allah akan membalas dia 1000 sholawat. Sapa wong sedina kok mau sholawat 1000 kali, maka dilipat gandakan kali 10 sama dengan pinten 10 ribu sampai kaya ngoten. Wa qala lan dawu sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku shalla ma sholawat sapa man alayya ing atase ingsun alfa marratin kelawan 1000 ambalan lam yamut mongko ora mati sapa man hatta yubasyaru sehingga den bungahaken sapa lahu man bil jannati kelawan melbu swarga. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge mau sholawat dateng aku 1000 kali maka dia itu tidak akan mati sampai ketika dia mati akan diberi kegembiraan, kebungahan, yakni dimasukkan ke dalam surganya Allah. Sampai koyok ngoten fadilai mau sholawat dateng Kanjeng Nabi. Insyaallah nek kula panjenengan sedaya menyempatkan waktu mau sholawat dateng Kanjeng Nabi sedina 1 hari 1000 kali. Sampeyan mau sholawat Jibril nggih cepet sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad 1000 kali niku cepet. Nggih, 15 menit niku empun. Wa fi riwayatin nan iku disebut ing dalam riwayat man utawi sapane wong iku shalla maca sholawat sapa man alayya ing atase ingsun alfa marratin kelawan 1000 ambalan basyara busyira mongko den bungahaken sapa man bil jannati kelawan swarga qabla mauti ing dalem sadurunge mati man. Makanya ada yang mengatakan bahwa orang yang membaca sholawat sebanyak 1000 kali, nggih,
maka dia itu akan dibahagiakan sebelum dia mati itu diperlihatkan surga, baunya surga dilihatkan. Makanya orang mukmin ketika dia itu naza atau ketika sebelum meninggal ternyata nang gunung keringetan nggih, terus mesem niku pada dasarnya dia itu sudah diperlihatkan baunya surga, sehingga ketika naza ketika akan dicabut rohnya itu tidak terasa karena ditampakkan surga. Masya Allah. Muga-muga kula panjenengan sedaya saged kados ngoten. Amin Allahumma amin. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam semerap fadilah kaya ngoten. Mula kula panjenengan sedaya eman ninggalaken maos selawat dhateng Kanjeng Nabi napa 1000 kali. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad jenenge maos selawat Jibril. Mboten napa-napa sebanyak 1000 kali. Nyalah matun salat sila ngoten mawon diluk pun matur. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku shallama sholawat sapa man alayya ing atase ingsun Kanjeng Nabi sholatan kelawan sholawat wahidatan kang siji sallamaka paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man biha kelawan sholatan wahidatan asyran ing 10. Waman lan utawi sapane wong iku sallama sholawat sapa man alayya ing atase ingsun Kanjeng Nabi asyran kelawan 10 sallamu mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man biya kelawan asyran mi'atan ing 100 sapa wong sing maos Kanjeng Nabi ping 10 dibales diparingi rahmat kalian Gusti Allah 100. Waman lan utawi sapane wong iku sallama sholawat sapa man alayya ing atase ingsun Kanjeng Nabi mi'atan ing 100 sallamongko paring rahmat ta'dim sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man biha kelawan mi'atan maringi alfan ing 1000 sedina mau sholawat ping 100 nek mboten mampu 100.000 oke 100 ganjarane 100 Allah bales maringi rahmat 100.000. Wa man lan utahi sapane wong iku maca sholawat sapa menan alaiya ing atase ingsun Kanjeng Nabi alfan ing 1000 lam tamsahu mongko ora ngenani ing man apa annaru geni neraka. Orang yang membaca sholawat kepada Nabi 1000 kali maka api neraka tidak akan menyentuhnya. Aina jahannam tegese neraka jahannam. Wa fi riwayatin lan disebut ing dalam siji riwayat lam yu'adzibahu orang nyiksa ing man sapa Allah Gusti Allah binari kelawan neraka. Dalam satu riwayat mengatakan orang yang membaca sholawat kepada Nabi maka Allah tidak akan menyiksanya di neraka. Allah tidak akan menyiksanya dengan neraka. Tadi otomatis dimasukkan ke dalam surga 1000 kali. Insyaallah. Karena apalagi kalau kita membaca sholawat kepada Nabi karena mahabbah, karena cinta setulus-tulusnya, maka syafaat dia akan mendapatkan syafaat tidak hanya di akhirat saja, ya, akan mendapatkan syafaat pertolongan Nabi ketika dia itu di dunia. Kalau dia mendapatkan syafaat, mendapatkan pertolongan, mendapatkan syafaat dari Nabi melalui izin Gusti Allah, maka kehidupannya itu akan dipermudah, rezekinya dipermudah, apapun urusannya itu dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Krono nopo? Krono kalau kita cinta kepada Nabi, maka Allah juga akan cinta kepada kita. Kenapa kok seperti itu? Karena kita cinta kepada orang yang dicintai oleh Allah. Sami misalnya, sampean kok seneng ambek
anake wong misalnya, anake fulan. Sampeyan seneng mbek anake wong. Maka si fulan tadi atau nek sing lanang seneng sing wedok, senenge misalnya Fatimah, seneng Fatimah, maka orang tuanya Fatimah itu akan senang kepada kamu. Nek sampeyan iku benar-benar cinta kepada Fatimah. Ben runu ditukokno apa? Runu ditukokno apa? Runu ditukokno apa? Wah, ketok jenenge arek iki seneng ambek anakku. Sama ketika kita mencintai kepada Nabi Muhammad, maka Allah akan mencintai kepada kita. Ya. Wa fi riwayatin lan ing disebut ing dalam siji riwayat. Wa fi riwayat Tabrani lan disebut ing dalam riwayate Imam Tabrani. Qala wa fi riwayat Tabrani lan iku disebut ing dalam riwayate Imam Tabrani. Qala Rasulullah utawi dawuh qala Rasulullah. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku sholla mau sholawat sapa man alaya ing atase ingsun sholatan kelawan sholawat wahidatan kang siji wahidatan saambalan sholla mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man asyran kelawan 10 wa man lan utahe sapane wong iku sholla sholawat mau sholawat sapa man alaya ing atase ingsun padha mek ndukure mang asyran kelawan 10 shalla mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man mi'atan kelawan 100 paman lan utawi sapane wong iku shalla maca sholawat sapa man alaiya ing atase ingsun mi'atan kelawan 100 kata pamongko nyatet sapa Allah Gusti Allah lahu maring man bara'atan ing lebaran minan nifaqi saking sifat munafik. Sapa wonge barang siapa yang membaca sholawat kepada Nabi 100 kali maka Allah mencatat kepada dia bebas dari orang munafik. Wa bara'atan lan bebas minan nari saking neraka dan Allah juga mencatat dia bebas dari api neraka. Wa askanahu lan manggonaken sapa Allah ing man sedina mau sholawat ping 700 yaumal kiamati ing dalam dina kiamat ma'as syuhada'i ing dalam sertane pira-pira wong mati syahid, maka Allah akan menempatkan dia nanti di hari kiamat bersama orang-orang yang mati syahid. Wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngan utawi sapane wong iku nasia lali sapa man bis salati kelawan mau sholawat alaiya ing atase ingsun faqat akhta'a mengko teman-teman luput sapa man tariqal jannati ing dalan swarga. Kanjeng Nabi dawuh sapa wong sing lali mau sholawat nanggone Kanjeng Nabi maka dia itu salah menuju jalan surga. Salah karena dia lupa kepada Nabi. Jadi kalau minimal orang mau sholat di dalam sholat itu kan ada sholawat datang Kanjeng Nabi. Makanya sholat niku luar biasa. Salah satu ibadah yang termasuk paling afdol, paling utama dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam salat di situ ada ibadah qalbiyah. Apa ibadah qalbiyah? Makanya di situ niat. Niat itu berada di hati ketika kita membaca takbiratul ihram. Allah, lesannya mengucapkan Allah, tapi dalam hatinya itu mengucapkan niat. Ya, itu makanya ibadah qalbiyah. Yang kedua adalah akwaliyah. Sholat itu harus ketika rukun sholat itu harus diucapkan, maka tidak boleh seperti contoh rukun qauliyah itu apa? Fatihah, membaca Fatihah itu gak boleh dalam hati. Yang penting kan Gusti Allah sudah tahu, maka tambah gak boleh. Nah, yang di dalam hati itu adalah niat. Ketika membaca Fatihah itu harus diucapkan karena bangsa qauliyah, ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Ketika sholat maghrib, isya dan subuh itu harus dijaharkan, harus dikeraskan suaranya. Ketika sholat zuhur dan asar itu disirikan, suara itu tidak dikeraskan, yang mendengar adalah kita sendiri. Itu bangsa qauliyah.
Yang ketiga adalah bahasa fi'liyah, harus dilakukan. Ono wong salat kok nang kono misale, dengok salat empun. Kapan salat iku mang njero ati gak oleh. Harus dikerjakan dalam fi'liyah, dalam perbuatan. Nggih, harus ada gerakan salatnya, nggih. Kalau mampu berdiri, kalau tidak mampu berdiri, duduk. Kalau tidak mampu duduk, tidur miring. Kepalanya berada di arah, kalau tidur miring berarti kepalanya ada di mana? Ada di sebelah utara. Etan menghadap ke arah kiblat atau ke arah barat. Itu kalau tidur miring. Kalau tidur melumah, tidur telentang, maka kepalanya itu berada di timur. Tapi kepalanya harus dikasih bantal supaya bisa menghadap ke arah kiblat, ke arah barat. Nah, seperti itu. Kalau tidak mampu, isyarah. Kalau memang sakitnya itu sudah sangat tidak bisa bergerak. Kalau tidak bisa isyarah dalam meripat dalam Allahu Akbar, berarti ketika takbiratul ihram isyarah ada Allahu Akbar, rukuk Allahu Akbar isyarah. Kalau tidak mampu isyarah ya disolati. Tadi 100 kali orang yang membaca sholawat kepada Nabi sebanyak 100 kali, maka dia itu bebas dari sifat munafik, bebas dari api, dan dia akan ditempatkan nanti di hari kiamat bersama orang-orang yang mati syuhada. Dan orang yang lali, lupa membaca sholawat kepada Nabi, maka sejatinya dia itu salah, ya. Jadi salah, sebenarnya dia itu harusnya menuju jalan ke surga, karena dia lali, ya maka dia jalannya ke surga itu salah. Ibaratnya wong kesasar nang ngono. Karena dia lupa membaca sholawat kepada Nabi. Arata ngersakaken sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bin nisyani kelawan lali iki. Atarka ing ninggal amdan kelawan nyejo. Nah, dimaksud nang nisyan lali adalah dia itu meninggalkan secara disengaja. Fa idza kana mengko nalikane ana sapa atariku wong kang ninggal mau selawat iku yakhtau luput sapa tarik torikal jannati ing dalane swarga. Wong nek ninggal selawat berarti nang kono jalan menuju ke surganya itu salah. Kana mengko ana sapa al-musolli wong kang maca selawat alaihi ing atase Kanjeng Nabi iku salikan wong kang ngambah ilal jannati maring swarga. Maka sejatinya dia itu orang yang membaca sholawat. Kalau ketika dia lupa, maka dia itu salah jalannya menuju surga. Ketika dia itu bersolawat, maka sejatinya dia itu adalah orang yang salikan, orang yang ngambah, orang yang menuju ilal jannah, menuju ke surga. Faqad riya mengko teman-teman den riwayataken an Abi Hurairah saking Abi Hurairah apa sing diriwayataken annahu sak temene Abu Hurairah iku kala ngendika sapa Abu Hurairah as-salatu utawi maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi. Dawuh Imam Abu Hurairah sholawat as-salatu utawi mau sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya ya sholawat ala nabi iku at-tariqu dalan ilal jannati maring swarga, kepingin menuju jalan ke surga. Berarti harus sholawat dateng Kanjeng Nabi. Kaza kaya dene mengkene as-sholatu ala nabi zakara nutur ing za sapa as-Samalawi Imam Samalawi. Faqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna aulan nasi sak temene luwih utama-utamane menungso bi kelawan ingsun yaumal kiamati ing dalam dina kiamat iku aksaruhum luwih akeh nas alaya ing atase ingsun apane salatan maca sholawate. Tadi manusia yang paling utama nanti di sisiku di hari kiamat adalah orang yang paling banyak membaca sholawatnya kepada Kanjeng Nabi. Niku dawuhe Kanjeng Nabi.
ai aqrabuhum tegese utawi luwe parek-pareke nas minni saking ingsun fil kiamati ing dalam kiamat. Jadi orang yang paling dekat kepada Nabi adalah orang yang paling banyak membaca sholawatnya kepada Nabi. Wa hakuhum lan luweh ngehakin nas bisyafaati kelawan syafaat ingsun. Dan orang yang banyak membaca sholawat itu adalah berhak mendapatkan syafaatku, mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi. Iku aksaruhum luwe akeh-akeh nas alaiya ing atase ingsun apane salatan maca sholawate fid dunya ing dalam dunya. Orang yang paling banyak membaca sholawat kepada Nabi ketika di dunia, maka dia berhak mendapatkan syafaatnya Kanjeng Nabi. Li anna kasratas sholati karena sak temene ngakehaken sholawat alaihi ing atase Kanjeng Nabi iku tadullu nutuhaken apa kasratas salat nutuhaken ala sodakil mahabbati ing atase temene demen utawa cinta wa kamalil wasolati wa kamalil wasilati lan sempurnane wasilah fatakunu mongko ana apa manaziluhum panggonane nas fil akhirati ing dalam akhirat minhu saking Kanjeng Nabi iku bihasabi tafawatihim kelawan milang-milang kelawan milang-milang kahake nas fidzalika ing dalam mengkono-mengkono kasratus sholawat. Jadi orang yang banyak membaca sholawat kepada Nabi itu menunjukkan bahwa dia itu memang sungguh-sungguh cinta kepada Nabi dan sempurnanya wasilah. Wasilah itu perantaran, penyambung hubungan antara umat, antara kita dengan Rasul. Dan fatakun manaziluhum fil akhirah minhu, dan jadi tempat tinggalnya nanti di akhirat itu tergantung berapa banyak kita membaca sholawat kepada Nabi. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa Ibnu Hibban lan Ibnu Hibban wan Ibnu Mas'ud lan Ibnu Mas'ud bi asanidin kelawan pira-pira sanad sahihatin kang bener. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salatukum utawi maca selawat sira kabeh alayya ing atase ingsun iku mahaqatun kang ngelebur. Selawatmu terhadap Nabi itu adalah merupakan menjadi penghapus, penglebur dosa. Ai idhabun tegese ngilangaken lidzunubikum maring pira-pira dosa sira kabeh. Mau selawat iku menjadi penghapus dosa-dosa kita. Kama yumhiku kaya oleh mateni apa alma'u banyu annara ing geni. Jadi sebagaimana air itu mematikan api. Jadi kaya ngono. Makin banyak membaca sholawatnya, maka dosa-dosa kita kepada Allah akan dihapus. Sebagaimana air menghapuskan pada mematikan pada api. Amakala kaya oleh ngendika sapa Abu Bakrin As-Siddiq, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, as-sholatu utawi maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku amhakun ngelebur lidzunubi maring pira-pira dosa minal ma'i saking banyu lisawadil lauhi maring irenge papan. Tadi nek terus dawuh Abu Bakar As-Siddiq mau sholawat kepada Kanjeng Nabi itu bisa menghapus dosa-dosa dari air yang kotornya, irenge itu saking keruwe campur linet-linet lah ibaratnya banyu sing campur linet-linet
air yang keruh, air yang kotor itu bisa menjadi bersih. Qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utahi sapane wong iku sholla, mau sholawat sapa man alaiya ing atase ingsun, fi kulli jum'atin ing dalam saben-saben dina Jumat, arba'ina marratin kelawan 40 ambalan, maha mongko ngelebur sapa Allah Gusti Allah dunubahu ing pira-pira dosane eman kullaha ya sekabehane dzunub. Dawuhe Kanjeng Nabi, sapa wonge sing mau selawat nanggone aku, nanggone Kanjeng Nabi ing dalam saben dina Jumat, mau selawat 40 kali, arba'ina marratin 40 kali, maka Allah akan menghapus dosa-dosanya. Semua dosa-dosanya akan dihapus oleh Allah. Termasuk fadilahe napa selawat sing nomor kalih fadilahe dinten Jumat. Wan Abdul Aziz lan dan ceritakan saking Abdul Aziz bin Sohibin an Anas bin Malik qala ngendika sapa Anas, kuntu ana sapa ingsun, ana iku waqifan wong kang jumeneng baina yadai Rasulillahi ing dalem antarane utawa ing dalem ngersani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, man utahi sapane wong iku shalla maca shalawat sapa man alaiya ing atase ingsun Kanjeng Nabi fi kulli jum'atin ing dalam saben-saben dina Jumat, samanina ing 80 apane marratan ambalane, ghafara mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring man dzunuba samanina ing dosa 80, dzunuba samanina ing pira-pira dosa 80 apane sanatan taune. Masya Allah. Tadi ketika Anas bin Malik niki wonten sandinge Kanjeng Nabi, matur ngoten Kanjeng Nabi niku lho matur dawuh, sapa wonge sing gelem mau sholawat nanggone aku. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing gelem mau sholawat nanggone aku, nanggone Kanjeng Nabi ing dalam dina Jumat, setiap hari Jumat 80 kali, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya itu 80 tahun. Mau sholawat ping 80 setiap hari Jumat, maka Allah mengampuni dosa-dosanya 80 tahun. Masya Allah. Koyok ngoten. Fadilahe napa mau sholawat dateng Kanjeng Nabi. Kultu matur sapa ingsun iki Anas bin Malik, kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah, tu Rasulullah, kaifa hale kados pundi? Kaifa niku kaya apa as-sholatu utawi mau sholawat alaika dateng panjenengan? Ya Rasulullah, dos pundi sholawat dateng panjenengan niku? Qala jawab sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, taqulu ngucap sira Allahumma shalli ala Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyil ummi. Ngoten. Dadi mau selawate 80 kali niku selawate sing ngaten. Allahumma shalli ala Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyil ummi. Allahumma shalli ala samina apalno. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyil ummi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyil ummi 80 kali. Watak aqadu lan nunggu sira, dadi longgo mboten ngadat. Wahidan halih siji, dadi sak lungguhan sholawat dateng Kanjeng Nabi sebanyak 80 kali. Mau sholawate mboten kados wau sallallahu ala Muhammad, niku sholawat Jibril. Nah niki khusus 80 kali setiap hari Jumat. Maos napa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyil ummi. Niku sebanyak 80 kali. Zakara nutur zalika ing mengkono-mengkono hadis sapa Sayyidu Syekhi, Syekh gurune Sayyid Guru Abdul Qadir Al-Jilani.
Nah, iki sebagaimana yang telah disebutkan apa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Faqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi ma min tu'ain ora ana utawi donga illa bainahu angin iku ing dalam antarane doa wa baina sama ilan ing dalam antarane langit apa sing ora ana hijabun aling-aling hatta yusalliya sehingga maca selawat sapa wong alaiya ing atase ingsun. Tadi di antara doanya manusia, doanya hamba kepada Allah itu, di antara doa dan langit itu pasti ada hijab. Jadi kalau dia mau sholawat kepada Nabi, maka hijab itu akan dibukakan oleh Allah, karena setiap ketika dia mau doa, dia bersolawat dulu kepada Kanjeng Nabi. Fa idza shalla mengko nalikane maca selawat sapa wong alaiya ing atase ingsun akhraqat mengko dadi bedah apa dzalikal hijabu mengkono-mengkono aling-aling. Dadi aling-aling sing nang kono ana penghalang iku nang kono bedah jebol. Krana napa? Mau selawat dateng Kanjeng Nabi. Wa rufi alan den angkat apa addu'a donga, sehingga donga iku diangkat. Wa fi lafdzin niku ing dalam lafat an Ali saking Ali qala ngendika sapa Kanjeng Nabi ma min du'ain ora ana utawi donga illa bainahu aun kejaba ing dalam antarane doa wa bainallahi lan ing dalam antarane Allah apa hijabun hijab di antara doa dan doa manusia atau doa hamba dan di antara Allah itu ada hijab hatta yusalliya sehingga maca selawat sapa wong ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza sallama nalikane maca selawat sapa man takhruku mongko bedah apa al hijabu hijab fastujiba lan den sembadani apa doa fa illam yusalli mongko lamun ora maca selawat sapa wong alaihi ing atase Kanjeng Nabi, nang kuno orang tidak mau bersolawat kepada Nabi kate donga kok gak gelem mau selawat, lam yustajab mongko ora den sembadani apa doa'u donga rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Al Hasan bin Urafah. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong iku sholat mau selawat sapa man alaihi ing atase ingsun fi yaumin ing dalam sedina mi'ata maratin kelawan 100 ambalan qadha mongko nekani sapa Allah Gusti Allah lahu maring eman nekani mi'ata hajatin ing 100 hajat sabaina rupane 70 minha saking hajat li akhiratihi ketuwe akhirati eman wasalasina lan 30 minha saking hajat li dunyahu ketuwe dunyane eman rawahu ngriwayatin hadis sapa Ibnu Najar. Dadi Kanjeng Nabi dawuh sapa wong dalam sehari dia sholawat datang Kanjeng Nabi 100 kali, maka Allah akan memenuhi hajatnya 100, yang 70% nggih 70 hajatnya itu adalah untuk akhiratnya, dan yang 30 itu adalah hajatnya untuk dunia. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utahe sapane wong iku sallama mau selawat sapa man alaiya ing atase ingsun salatan kelawan maca selawat wahidatan kang siji shalla mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase aman wa malaikatuhu lan malaikate Allah isyrina ing 20 apane maratan ambalane walam yamut lan ora mati sapa man hatta yubasyaru sehingga den bungahaken sapa man bil jannati kelawan swarga. Masyaallah fadilahe luar biasa. Sinten tiyange sing mau selawat dhateng Kanjeng Nabi 1 kali saja, maka Allah akan memberikan rahmat kepada dia dan malaikat Allah akan membacakan rahmat, membacakan sholawat kepada dia isyrina
20 kali ambalan, 20 kali, dan dia tidak mati kecuali sebelum mati ia digembirakan dengan surga. Wa Abdullah bin Umar. Nah, ini wong sing kate wong tiyang sing husnul khotimah niku rata-rata wong mukmin sing kajenge pecah niku dibungahaken kalian swarga. Mbok nang kono ambune, mbok nang kono dalannya itu dijemput dengan luar biasa. Nah, swarga itu kan terus Mbah Yai Husain, swarga itu kan yang suci, nggih. Tempat yang suci. Ketika menungso kok nang kono akeh dosane, akeh salahe, maka tidak bisa masuk ke dalam surga kecuali dia sudah suci. Nek akeh dosane ya kudu dilebur dhisik nang gone neraka. Baru nek pun suci, pun bersih dosa-dosane, baru lagi dilebetaken dhateng swargane Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kula panjenengan sedaya kok kersa mau selawat nang Kanjeng Nabi, napa malih 700, napa malih saged 7.000, mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged ngamalaken mau selawat dhateng Kanjeng Nabi kelawan istiqomah, kelawan sak kathah-kathahe. Amin Allahumma. Angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Wa an Abdillah lan saking Abdullah bin Umar bin As qala ngendika sapa Abdullah. Qala ngendika sapa Abdullah. Man utawi sapane wong iku sholla mau sholawat sapa man ala nabi ing atase Kanjeng Nabi wahidatan kelawan siji ambalan, sholla mongko paring rahmat ta'zim sholla mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man wa malaikatuhu lan malaikate Allah sabaina ing 70 apane sholatan sholawate. Fal yakul mongko becik ngucap sira minta dikasangking mengkono-mengkono sholawat dhateng Kanjeng Nabi au yuksir utawa becik ngekeh-ngekehaken sapa man. Rawahu ngriwayataken hadis sapa Al Imam Ahmad bi isnadin kelawan sanad hasanin kang bagus, mauqufin tur mauquf nyambung. Wa ruwiyalan ten riwayataken apa sing den riwayataken ana Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, jaa tekoni ing ingsun sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Qala lan ngendika sapa malaikat Jibril limaring ingsun. Nah, dadi Kanjeng Nabi niki dirawuhi malaikat Jibril. Malaikat Jibril matur dhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, do utusane Allah, la yusalli ora mau sholawat alaika ing atase sira, alaika ing atase panjenengan sapa ahadun wong suwiji illa salat. Illa yusalli angin mau sholawat sapa ahad illa yusalli angin mau sholawat alihi ing atase ahad sapa sabauna 70 apane alfan ewune minal malaikati saking malaikat sampai koyok ngoten. Dadi malaikat Jibril niki matur dhateng Kanjeng Nabi la yusalli alaika ahadun illa yusalli alaihi sabuna alfan minal malaikah. Boten enten. Dadi nek enten tiyang ana menungso umat panjenengan kok kersa mau sholawat dhateng panjenengan. Niku lho. Maka malaikat 70.000 malaikat itu akan membacakan sholawat dhateng tiyang niku. La yusalli alaika ahadun, tidak ada yang membaca sholawat salah satu di antaranya kecuali orang yang mau sholawat itu. Oh ngene maksudnya. La yusalli alaika ahadun illa yusalli alaihi tiang. Tidak ada seorang pun yang membaca sholawat kepadamu kecuali kalau orang yang mau bersolawat datang panjenengan Kanjeng Nabi, 70.000 malaikat akan membacakan solawat
kepada orang yang membaca sholawat datang Kanjeng Nabi. Kayak ngoten 70.000 malaikat iku kekathah. Satu sholawat kepada Nabi dibales ambek 70.000 malaikat yang membacakan sholawat kepada orang yang mau membaca sholawat datang Kanjeng Nabi. Luar biasa. Waruya lan den riwayataken napa sing den riwayataken annahu sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi man utahe sapane wong iku sholat maca sholawat sapa man alaiya ing atase ingsun salat mongko paring rahmat ali ing atase man sapa al malaikatu malaikat membacakan sholawat sapa al malaikatu malaikat wa manan utahe sabane wong iku salat maosaken sholawat ali ing atase man sapa al malaikatu malaikat salat mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah ali ing atase man wa manan utahe sabane wong iku salat mau sholawat iku salat paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man lam yabqa mongko ora tetep apa syai'un suwiji-wiji fis samai ing dalam pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalam bumi illa shalla angin illa shalla angin sholawat apa syai' alaihi ing atase man kaya ngoten. Orang yang membaca sholawat kepada Nabi dawuh Kanjeng Nabi wong sing purun mau sholawat datang Kanjeng Nabi maka malaikat akan membacakan sholawat kepada dia. Dan barang siapa kalau malaikat sudah membacakan sholawat kepada orang yang bersolawat kepada Nabi, maka Allah akan memberikan rahmat kepada dia. Dan barang siapa kalau Allah sudah memberikan rahmat kepada orang yang bersolawat kepada Nabi, maka tidak ada sesuatu pun yang ada di langit dan sesuatu yang ada di bumi kecuali sesuatu tersebut opo ae sing ana nggo langit opo ae sing ana nang bumi iku membacakan sholawat kepada orang yang mau bersolawat kepada Kanjeng Nabi. Masya Allah, luar biasa fadilai maos sholawat. Kala ngendika sapa Bantus Sufiyah kana ana iku li keduwe ingsun sapa jarun tetangga masrufun musyrifun kang luluwian ala nafsi ing atase awak dhewe ne jar wong sugih niku ana sing teka dateng tiang sebagian tiang sing sufi la ya'rifu ora kenal sapa jar yaumi ing dalem dinane jar min amsi saking sorene jar amsi saking sore nejar orang ngerti man ing wong ta'ammukuhu kang bangete sapa jar kri fisakari ing dalem mendem dadi oleh bangete mendem tetangga iku wa kuntulan ana sapa ingsun Ba'du Sufiyah iku aiduhu apa iki? Iku aidu ngelingaken sapa ingsun ing jar fal yakbal mongko ora nrimo sapa jar wa amartuhu lan merentah sapa ingsun ing jar bitaubati kelawan taubat falam yaf'al mongko ora agawe sapa jar dadi dituturi ambek Ba'du Sufiyah dikengen tobat tapi gak gelem tobat. Falamma mata mengko ing dalam semangsane mati sapa jar raaituhu ningali sapa ingsun ing jar fil manami ing dalam turu. Dadane suatu ketika niki dimimpikan oleh Ba'du Sufiyah niki tiang sing ahli sufi wong tiang sing pun kenal datang Allah wa huwa utawi jar iku fi arfa'i maqamin ing dalem luwe luhur-luhure makom utawa derajat. Lho kok iso padahal wong ku mang penggaweane iku mendem. Dikengen tobat kok gak gelem tobat, tapi ternyata nang kono dimimpikan oleh Ba'du Sufiyah. Nang kono kedudukannya itu paling tinggi. Wa alailan iku ing atase jar
halatun utawi pepaes khadrau kang ijo. Dadi pakaian niku ijo ngoten. Min hulalil jannati saking pepaese swarga. Masya Allah. Libasul i'jazi rupane penganggo kemuliaan wal ikramilan tegesi kemuliaan. Dadi pakaian itu adalah pakaian kemuliaan ketika di surga. Fakultu mongko matur sapa ingsun iki ba'du sufia lahu maring jar bima kelawan opo nilta memperoleh utawa merkoleh sira hadhil martabati ing ikilah martabat utawa kedudukan al adimata kang agung. Dadi Pak Sufiyah niki tanglet dateng tetangganya iki. Le, sampean lo kok saged ngene memperoleh seperti ini. Ini adalah martabat atau kedudukan yang besar. Ya apa ceritane? Kala mongko jawab sapa jar tetangga niku. Hadir sapa ingsun yauman ing dalam siji dina majelis dzikri ing majelis dzikir. Fasami'tu mongko krungu sapa ingsun al alima ing wong alim yaqulu halih ngucap sapa alim man utawi sapane wong iku shalla mau sholawat sapa man ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rafa'a lan banteraken sapa man sautahu ing swarane man wajabat mongko wajib lahu kedue man apa al jannatu suwarga. Masya Allah, luar biasa. Tadi mature tetangga niku siji dina saya ini menghadiri majelis dzikir. Laten mriku kula mirengaken mendengarkan kiai. Kiai niku matur sapa wonge sing mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi mantun ngoten banteraken swarane wajabat lahul jannah, maka dia itu wajib napa mendapatkan surga. Wajib baginya itu surga. Summa rafa'a nuli banteraken sapa al alimu wong alim sautahu ing suarane alim bisolati kelawan mau sholawat ala nabi ing ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadi para kiai niku wau mantun-mantun ngoten banteraken suwarane mau sholawat dateng Kanjeng Nabi. Warafatu nek terus ngoten warafatu lan banteraken sapa ingsun sauti ing swara ingsun warafa'a lan banteraken sapa al qaumu qaum aswatihim ing pira-pira swarane kaum. Mantun ngoten kula niki banteraken swara kula. Saya mengeraskan suara, kemudian kaum-kaum yang lain itu ikut mengeraskan suaranya. Faghufira mongko den ngapura lana keduwe kita jami'an hale sekabehane. Lah kula ambek kaum kabeh sing banteraken swarane kangge mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi niku di ngapura dosa-dosane sedanten fi dzalikal yaumi ing dalem mengkono-mengkono dina. Pada saat itu dosaku dan dosa-dosa kaum yang bersolawat, yang mengeraskan suaranya untuk bersolawat kepada Nabi, diampuni dosa-dosanya oleh Allah. Sampai koyok ngoten. Fakana mengko ono apa nasibi bagian ingsun minal maghfirati saking pangapura war rahmatilan rahmat iku anna anjada yang toloman sapa Allah alaiya ing atase ingsun fabihadihi nikmati kelawan iki nikmat. Masya Allah. Krono niku kula niku termasuk terus tetangga sing ahli mendem niki, tetapi ternyata suatu ketika menghadiri majelis dzikir
menghadiri majelis napa sing ten mriku enten kiai ten mriku enten wong alim matur barang siapa yang bersolawat kepada Nabi dan mengeraskan suaranya, Allahumma sholli ala Muhammad, pawanter. Terus kiai tersebut niku mengeraskan suaranya bersolawat kepada Nabi. Mantun ngoten tetangga niki ternyata ikut mengeraskan suaranya bersolawat kepada Nabi, dan kaum-kaum yang ada di situ termasuk jamaah yang ada di situ mengeraskan suaranya. Nah, pada saat itulah dosa-dosa orang yang ada di situ diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan termasuk tetangga itu mendapatkan tempat yang luhur, martabat yang agung. Salah satu karena apa? Karena bersolawat kepada Nabi, termasuk mengeraskan suara ketika bersolawat kepada Nabi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi ulumina, wa barik lana fi arzaqina, wa barik lana fi talamidina, wa barik lana fi auladina, wa barik lana fi talamidina wa talamidadina, wa barik lana fi ma a'tait, wa barik lana fi ma a'taitana ya Allah, wa barik lana fi ma a'taitana, wa barik lana fi ma a'taitana ya Allah. Allahumma barik alaina wa barik alaina ya Allah. Allahumma barik lana ya Allah wa barik alaina ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan analu biha ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.